tanggung jawab lho. Yang mayang koro. Gamelane Mas ketean. Iki kok rame-rame apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki yang mayang koro sapa, Bu? Aku yang Mayangkara. Sinten namine? Yang Mayangkara Sukemi. Sukemi. Iki ana apa kok rame-rame ngene iki? Iki enten tontonan, Mbah, enten wayang. Ning gone endi? Ning gone desa Pepek. Pepe. Desa Pepe. Pepe kok Pepe. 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 Oh, panan Palembang ya. Lurahe jenenge Supriyanto. Pak Supriyanto. Bu Kuwi Semi. PP Kabupaten lah dadi lek dibedakan PPK. Iki aku ning ragane sapa? Iki ning gene TB. Ngene ya, omong lurahe. Lho, Aku gelem ngalih saka ragane kancamu. Nek wis bathukku ditambahi dhuwit 200.000. Wis lek ngoten mboten usah bali, Mbah. Pun kersane ngeten mawon. kok 200. Heeh, omong lurahe. Ora usah. Wis bene ning kene wae timbangane Pak Lurah dijaluki 200 di GTP. Ben. Tak tampani dhewe wis ben dadi wae. 200 lho keket. Pak Lurah. Konde. Pak Lurah ngesakne koncoku, Pak. Pak Lurah sing di Pak Lurah akeh, Mbah. Lurahe. Lurah sing ndi? Aku sing apal karo lurahe. Podene kurang 5.000 urung bayar. Nggih. Iki lho lurahe nggih klambi putih. Kene. 200 lunga tenan lho, Mbah ya. Aku nek 200 sampai blek mesti aku ngalih saka regane kene. Ngesakne, Pak, tebih saking Tuban menika. Wah, iki kok nek nganti. Alah. Lurahe sangu apa ora nek ra sangu nyilih kancane sik. Sik danyang kaya ngurusi. Danyang kok moto duwiten. Blek. Mari, Be. Loh, ana apa iki? Waduh, aduh tulung Pak Lurah. Aduh, aku Danyang Ponorogo. Aduh, iki nek ra melo ditempleki. Lho kok oleh 100. Ayo 100 dah nek oleh. Ya ampun ora dadi bareng dikeki ya. Pajeke 50 lho ya. Iki jenenge wong sedekah ngene iki, Be. Piye to? Pak Lurah. Niki wonten dawuh para pini sepuh. Nek menehi apa-apa kudu sampe entek, mundak timbilen. Ya ora kudu. Mau isih. Sik, Matur sebanun, Pak. Mun ngoten nggih. Nggih, Pak, pun laras nggih, Pak. Ya PC. Nggih, Pak. Kowe iku juweglung, Pak niku, Pak. Nah, niku aman, Pak, pun. Nek kok mung dhuwit to, Be, wong panenane ra tau nggawa mulih kok Pak Lurah kok iso. Pun Pak aman, Pak. Ngono. Matur sembah nuwun ya Pak Lurah. Pak Lurah. Jenengan mriki joget pisan bar iki saping gunung gendinge. Lah, ngoten lho. Iya to kok Pak Lurah mbok kon jegleng pisan ki. Ora bisa bar iki entek terus joget tayo Langgam. grobok. Oh, tayub. Boten usah ngaten-ngaten tok penting nanggap sampean iki. Nekat to, Be. Senadyan waton sarewi. Ugal-ugalan aja ditiru. Kowe ora perlu. Inumane banyu bening. Dek Niken. Halo. Sampean arung pirsa to. Iya. Mungkin ini hanya terjadi di seluruh Indonesia, mungkin hanya di desa PP. Kabupaten Grobogan. Bedane apa to, Be? Karena apa? Pak Lurah menjabat dari 2013. Wow. Iku saben panen pari hasilnya ora digawe dhewe tapi didumke untuk masyarakat PP. Luar Masya biasa nih. Allah. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Yes, insya Allah soben iso lanjut nih mimpin desa PP kecamatan Tegowangu. Amin. Mugi langgeng anggene mimpin masyarakat. Wah, sudah kau jenengan hebat. Nek wingi ya jelas tahun ngarep ya jelas Pak Lurah neh. Oh panen nanti go wargane kok istimewa. Nggih. Monggo. Langgame nggih. Caping gunung Pak. Iki mbeksa caping gunung napa tayub nggih Pak nggih. Pun sak anune mawon. Sakku mlawine. Nggih. Ya, mangga. Ya. Wah, jan TB.